Wis tau tak telusuri kabeh punjere kutamu sing menawa wae durung nate mbok ambah sadawane umurmu. Kita tau nyoba nandur geguritan ing saben-saben pategalan lan lemah ngari. Ngundha pajangka kang durung mesti kelakon. Jaremu kayatan kuwi wenange kang andum napas. Wis tak telusuri kabeh punjere kutamu, ora nemu tlipake crita kelawu. Yen ing kutamu jebul wis menehi paseksan tumrap sakabehe lelakon kang tumonjo. Ora mung saderma nglabuhi dawane tresno. Crita ing kutamu saiki kari ayang-ayang peteng mung ngarep-arep ramalah bisa owah ngantepi jiwa pasrah lan sumarah.